nesu kabeh iso asah kudu nganggo mecucu eman paras bagusmu tak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Sejan kahanane bubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani ning saben dino Andalas Music. Sumelan ono dino liyane bakal tak upayake ku kepiye carane alah besokku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya sajan kahanane kubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ono dino liyane bakal tak upayake mu kepiye carane ayo mas besokku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya sajan kahanane kubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino. Oke, ayo Mbak Erna, satu tembang terakhirnya dihadirkan spesial bar Andalas Musik.